Kemangerteni Kyai Babar. Apa ora? Keparenga kula muncul atur wonten ngersa paduka Gusti Prabu. Nggih. Tadah duka ingkang kathah. Menawi bab perkawis pusaka wonten Praja Mandura kula boten mangertos awit. Paduka paring jejiban dateng kang putra namung ngreksa kayuwananipun para prajurit wonten Mandura Rama Prabu. Wah. Tegese ra ana sing mangerteni. Prajurit ana ngerti ra? Boten mangertosi sih. I gaweane apa? Gawe ora. Yen to ngene iki piye? Bola dewa lo. Kelangan pusaka ing lingsem. Digaji kok kaya ngono lho. Edanane. Rama Prabu. Mbok menawi paduka kalepian. Paduka cumandhakaken wonten pundi? Banjur piye? Ngene iki piye coba? Sak negara prajurit nayamu ora ngadep. Piye? Yo. Ora diopo. Nanging ento ora mangerteni kabeh tak jaluk. Sawise pasewakan kabeh padha goleki ana ngendi dununge Kyai Babar. Namung sedhih. Sesawaken. Yo, ora ngono. Sopo kae? Sakopi niku. Samet pasang Kalimantan. Ino beno ing ino tuni. Tumawai tawan topa. Sinukon. Kuki keparing opatu koparing pangak sami. Krono kulo sampun. Tumawan tun enggak wonten ing sini. Boten dados menapa Byung Sagopi. Namung bekti kula punjuk wonten paduka Byung Sagopi. Sampun kados mekaten sih. Kedahipun kula ingkang ngaturaken bekti dumateng paduka. Nggih mboten dados menapa sami-sami lho. Lajeng menika wonten migas menapa kok kados lonjong mimis miyak pasuhanan menika? Nggih sinipun. Sawan kula wonten Mandura. Iye. Namung nuruti kekarepanipun abdi paduka inggih anak kula pun kudu. Ingkang sampun kagit nawono sinipun. Oh. Dawa. Oh, diatur kene. Nggih. Iki, Budi, kula tampi awalipun. Yo. Sumangkang sawetara tumbang. Pasat! Pulau!
Paduka ngertos mboten? Ngawula nika napa? Bapak bisa kula mboten mangertos rasanipun ngawula menika. Wah. Yo, yo. Kula niku gumun. Kula niku gumun kali sampean. Dikongkon anake gelem kudune anake sing rene. Iso-isone do ngaten mbokne edan. Paduka mongko mboten. Napa mboten mangertosi? Napa mboten saged? Mulan roh. Kalian do. Jejering mbok lho. Wong ora kira kopah. Tas. Obar Widoro Kandang.